Nggih, sugeng pepanggihan malih para sutresna budaya Jawa, kanca-kanca lan adik-adik sedaya. Dinten menika kita ngrembak bab geguritan. Geguritan utawi puisi basa Jawa. Ing mriki wonten seratan sandi asmanipun SANDIASMA Sandi Asma. Menika geguritan ingkang mawi sandi asma. Kok saged damel kados ngaten? Nggih, sedaya kemawon saged damel kados mekaten. Kados pundi cara damelipun? Tentu wiwitanipun morat marit. Kados menika morat marit amargi ingkang badhe damel kedah nemtoaken sandi asma ingkang badhe dipun serat. Dados ingkang pertama menika ingkang wiwitan menika sandi asmanipun. Sandi asma lajeng ingkang baku mangke kedah milih tembung-tembung utawi pandos tembung-tembung ingkang wiwitanipun sami. Saking orek-orekan menika milih tembung menapa lajeng diorek, ingkang cocok pundi diorek malih, dicorek utawi diurek-urek. Dados menawi mangke pinanggih tembung ingkang trep mangke nembe dipun serat kanthi sae. Nanging menawi wiwitanipun nggih kados mekaten, kathah dipun bolan baleni utawi wongsal wangsul diorek-orek gantos malih. Aslinipun ngaten menika lajeng dipun raos mboten cocok nggih gantos malih. Menawi sampun dadosipun nggih makaten. Sandi asma. Lajeng wonten malih sandi asma ingkang boten cetha utawi sinamar inggih menika ngaten. Sadalan N, anggonku U, ngumbar R, dangu U, ihwal L, adoh H, satru U, mingset do, aksara O. Niki NURUL HUDA tawi Nurul Huda. Terus ingkang sinamar menika boten pati cetha, boten pati terang. Terus menika sandi asma ingkang sinamar. Ingkang cetha nggih SANDI asma, sandi asma. Kangge kanca-kanca lan adik-adik ingkang badhe damel sandi asma, nggih monggo latihan kemawon nyerat boten sah ajrih, boten sah wedi serat kemawon. Temtunipun kathah orek-orekan nggih mboten napa-napa. Mestinipun nggih kados ngaten, wonten orek-orekan rumiyin lajeng mangke dipun pilih-pilih malih ngantos dipun raos sae miturut panyerat. Nggih, matur nuwun, mugi-mugi saged manfaati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.